Martir. Panglimbang 5 menit dino Setuwagi tanggal 10 Agustus tahun 2024 kapethik saka Injil Yohanes bab 12 ayat 24 tekan ayat 26. Martir tegese wong kang masrahake nyawa ngrungkepi kapitayane marang Gusti Yesus. Tumrap sawijining martir, kamulyan dunya ora ana umput-umpute kabanding kamulyan langgeng bareng Gusti ing swarga. Santo Larensius kang sedane padha kita pahargya pestane dina iki mujudake salah siji contone. Liwat seratane Santo Agustinus kita antuk mangerti menawa Santo Larensius sedo kanthi cara dipanggang urip-uripan ing sanduring tralis wesi kang abang prengangah. Kanthi gagawani lan tatak panjenengane ngadepi pasiksan kang gegiri simau. Malah keporo marang para algojo kan nyiksa panjenengane isih nyenges nglulu. Sisih ngisor awakku wis gosong, walien karben awakku kabeh gosong. Gusti Yesus sing waosan dina iki medharake menawa pangorbanan sawijining martir ora ana kang muspro. Pindho wiji gandum utawa gabah kang tumiba ing lemah lan mati ananging nuwuhake luwih akeh wiji kaya mengkono mau gegambarane pangorbanan ing sawijining martir. Yen gabah ora tumiba ing lemah banjur mati, bakal mung tetep las sawiji, nanging yen mati bakal ngetokake woh akeh. Kanthi sabdo dalem iki, Gusti kersa medharake menawa patine sawijining martir ora banjur muntes lan mites kapitayane para pendherek dalem Gusti. Keporo, Gusti Allah malah kersa paring kekuatan sarta nuwung kerembakake iman kapitayan para pendherek dalem. Pengalaman nuduhake menawa raing para martir pranyata dadi rabu ing iman kapitayan. Ing endigeti ing sawijining martir wutah ing kono kakatolikan tuwuh ngrembaka sacara banget ing neng semaki. Sabanjuri panjenengane uga ngendika, ananging sing sapa nyingkur uripe ing donya kene bakal agawe slamete tekan urip langgeng. Sing sapa duwi niat ngabdi aku ing salakuku tut wuri aku ing endi enggonku ing kono uga enggoning abdiku. Iki ateges nyingkur diri uga kalebu tindak kamartiran. Sebab jroning tumindak nyingkur diri sithik mboko sithik ananging mesti sifat-sifat ala reget lan jenis kasumpet kagawi mati. Swalike kanthi sifat-sifat ala mau kasingkur, sifat-sifat becik kaweni kalodhangan kanggo tuwuh ngrembaka. Para tresna PLM kinasih, saka para martir kita bisa gegulang sikap ora wedi mati lan wegah rekoso demi kapitayan marang Gusti Yesus. Kita bisa nulodo jiwa kamartiran para martir mligine Santo Larensius kanthi dadi martir-martir putih kang ora mati margo ngutahake getih ananging padha gregut nyumpet lan mateni maneka hawa nepsu kang dadiake awake dhewe adoh adoh lan tansaya adoh saka ngarsa dalem Gusti. Lung cipir merambat wit duwet, ayo padha nulodo kateguhane para martir amrih bisa slamet. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem yang Rama so yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Sri Yesus tetungguling para martir, kawula mujus manuwun awit timbalan kamartiran demi ginayuhipun kamulyan langgeng. Kawula kepingin gayuh kamulyan langgeng sareng paduka, ananging kawula sadar pilih kawula menika tiyang sekeng ingkang gampil kenging godha rencana. Pramila mugi Gusti tansah paring kekuatan lan pangamping-ampingan dumateng kawula. Mugi lunurna yang Rama yang putra tuwin yang Roh Suci. Kating mlebuka samangga sarteng salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama so yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.